Bismillahirrahmanirrahim. Kaluan main lirik siwakan saiki kita iso obat oleh siwakan siwakan kok tobat wong kudune dilanggengno malah ditobati piye engko ana sing wani danani Jon ora wani ketok anggere oleh niku ora wani men wani danani wah aku tak nyaranane wong golek ridane pengiran jadi kanthi sarana nglakoni kesunahan rupa siwakan sak anane wong agar kepethuk tak dumane siwak wani ora wani masa mubat 10.000 nek genep 10 ya 100.000 nek 20 nek wong 30 ya hitung dhewe nggih lane pantes nek ora wani padahal swarga niku regane kok murah kan asline tapi napa yang niku bakal domailu tentang amaliyah sing dianggap sepele ini kan dianggap sepele jadi publikasi mengatakan Bapak A mengadakan korban sapi limusin dengan berat sekian ton seharga lah kok aneh tukang sapi serga 50.000 sekian jutanan didumno nang pelosok-pelosok daerah luwih manfaat. Lha apa kedah? Bentuke nggih ngoten niku. Jibril iku kok tansah mekas-mekas marang aku perkara siwakan ing aku nyono menungso bakal dilangi gusine. Wong kok kan siwakan ae. Kaya kan ngeten. Kaya ben ilang gusine. Jibril kok tansah mekas marang aku perkara wong wadon ing aku nyono yen bakal ana larangan to tolak. Jadi sing didhawuhke niki sesuatu sing kudu dijaga betul karo awak dhewe. Ya tentang kasih sayangnya awak dhewe tumrape bojo. Aja sampean aweh duit bojone aweh kaya bojone pendak kayane turah padahal gak bakal turah sampean. Nek ora sampean turahno. Nggih. Sing wedok kedangsalan. Nggih. Sehingga mergawene melu ra itung rena ra witung wengi sehingga bentuk kasih sayangi akhirnya ya coplok mulane dening Kanjeng Nabi dawuh Jibril iku tansah mekas marang aku perkara wong wadon hak-hake wong wadon sing kudu tak tepati sehingga aku nyono koyok-koyok iku ape ana larangan haram megat Jibril kok tansah mekas-mekas aku perkara salat bengi. Hingga aku nyono yen umatku kang bagus-bagusku para ora padha turu ing wektu bengi. Mulane salah satu di antara sarana carane nggih ben sampeyan termasuk golongane min khiyaril ummah sampeyan kudu genaon nggih nek bengi aja kakean turu. Mene ngombe kopi. Sarane napa? Ben betah melek Gusti kula sementara dereng saged kula kugenaon melek riyin Gusti ngoten nggih krana saranane sampean min khiyarul ummah iku nek sampean gelem salat dalu luweh-luweh sepertone wengi sing akhir nggih ngono ku nek dikandhani dijak bareng-bareng rasa nggih nek ana omah ora ta waro yalan den riwayat kan Akmas an Mujahid ola dawuh ola ngendika sapa Mujahid abto asuwe Jibril sapa Jibril alan nabiyyi nyatase tumurun ana ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumata mongko keri-keri nekani sapa Jibril hu ing Kanjeng Nabi pokola mongko matur sapa Kanjeng Nabi mahabasaka utawi apa suwiji-wiji iku ngeker kaing sira ya Jibril ola matur sapa Jibril wa kaifa lan kali kepiye naktikum
teko ingsun kum ing sampeyan wa antum khalita samlan latu qallimuna iku ora ngetoki sapa sampeyan alfarakum ing boro kuku sampeyan wala takhuduna ora ngalap sinten jenengan nggih mboten nyukur min syawari bikum ing setengah saking boro-boro bringos sampeyan wala tungkunan orang resi sampeyan baro jimakum ing boro-boro lempite driji sampeyan wala tastakunan ora siwakan sampeyan tumbak olah muku keri-keri dawuh sapa Jibril wa mana tanazzalu lan ora mudhun kula illa bi amri rabbika ing kelawan perintahe pangeran jenengan. Diriwayatake saking Al-A'mas saking Al-Mujahid panjenengane dawuh siji wektu Jibril ku suwe ora sowan ora teko marang Kanjeng Nabi sehingga ada keheranan tumrape Kanjeng Nabi mahasbaka ya Jibril waneh temen kowe iki heran aku sehingga aku kowe ora teko marang aku apa sebabnya sampean kok lawas ora teko Jibril dawuh kepriye kok sira arep teko aku sedeng sira kabeh ora padha ngetoki kuku kukune ngereng ora padha nyukur bringos ora nyukur bringos bringose diumbar ngotepel lan ora padha ngresiki lempite driji mulane nek wudu iku disunatke sing jenenge ngapu apa Jod? Ngapu ngaji aja ora sing nyendel Mas aku takoke sing sepele-sepele ning lho gak mudeng piye ngapuran rancang piye prakteke ngapur rancang lha lem ndelok ora wudu ora mbok bayar marai ya lali wis tau ndelok ora wudu kan ora wis ketok wis diwarai ngapur rancang ora ana wonge lho nek muni urus dikepetak nek muni nyek kowe lah lali ya pokoke ora mbok bayar iku ngono kuwi kudu bayar kok ben eling kondoki kok eling ngapu prakteke ngapur rancang piye wis ra iso ra apa-apa ngecek gelem ngaji nggih pentingane mek mangat ngaji lho prakteke ora tapi ra apa-apa cek gelem ngaji nggih lan ora padha siwakan drijine sela-selane kakean sajak Pak Simon niku bar napa nggih bar nglimi keneng napa keneng Alteco engko ora kelebon banyu wudu nalika wudu wis malah nek niku wis karuan rasah wudune nggih bar ngetap oli wow jibrat oleh apa wireng niku alasane Jibril nalika ora tedak ora sowan marang Kanjeng Nabi nuli Jibril dawuh wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik aku iki ora mudhun kejaba ora ana perintahe pangeran niku waruyarin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu wa postune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi hakun iku dadi hak alal muslim ala kulli muslimin ing atas saben-saben wong Islam al husnu utawi adus yaumal jumat ing dalem dina Jumat wa siwakulan siwakan waktu ibu nganggo wangen-wangen an Humaid bin Abdurrahman lan saya Humaid bin Abdurrahman kala ngendika sapa Humaid bin Abdurrahman dawuh Humaid bin Abdurrahman man utawi sapa wae koso iku ngetoki sapa men alfaro ing grogro kukune man yaumal jumat ing dalem dina Jumat raja mung ngetokake sapa Allah Gusti Allah minhu saking man ada ing penyakit wa kholan lebokake sapa Allah fihi ing dalem man asyifa ing tombo diriwayatake saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh sing artine saben-saben wong Islam iku mesti adus dina Jumat lan nganggo wangi artine pripun wong Islam ku duweni hak nek dina Jumat iku ngetoki kuku siwakan nganggo wangen nggih mulane nek pas tuku minyak iku tujuane aja mung sekedar engko ndak digondo wong ambune ora enak ngeten nggih
Wan Humaid bin Abdurrahman qala man qasab farahu yaumal jum'ah akhrajahu Allahu minhu ad-da'wa khala fihi asy-syifa. Riwayat saking Humaid panjenengane dawuh, sapa-sapa wong kang ngetoki kukune dina Jumat, Allah ngetokake penyakit saking wong iku lan klebokake tombo ana ing awake wong iku. Sehingga kanthi sedaya keterangan niki wau, nggih. Jenengan nalika akhire ngrapekno bringos, nggih, ngetoki kuku, nyukur wulu kembung, mbubuti kelek. Iku ana alasan bilih jenengan najahno sepele bab bubut-bubut kelek niku anut ngendikane Kanjeng Nabi. Nggih. Waru yalan den riwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu wa postune jeneng Nabi lamma dakhala iku tekale manjing mlebet sapa jeneng Nabi al jannata ing swarga lailata usriya ing dalem wengine di Isra'i sapa bihi Kanjeng Nabi ila samai maring langit. Istiqbala monggo mapak hu ing jeneng Nabi al khuraini sapa midodari. Mulane diarani al khurain karena midodari ku mripate blalak-blalak. Mulane diarani midodari. Al khuraini sapa midodari kang ambo mripate sing blalak-blalak mripate. Fakul nama mongko padha matur sapa khurain kanthi pematur ya Muhammad kul mugi ndawi panjenengan li umatika dateng umat jenengan hatta yastaku enggo siwakan sapa umat jenengan. Fakul lama istaku mongko semangsane padha siwakan sapa umatika. Istadna mongko tambah kita husnan apane kesaenan kita. Diriwayatake saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika panjenengane mlebu swarga ana ing bengine wektu diisrake menyang langit di mi'rajke nggih. Panjenengane dipapak midodari kang blolok-blolok mripati nuli matur, "Oh Muhammad, sampeyan dawuh panjenengan iku supados padha siwakan. Yen umat jenengan disiwakan, kita kabeh niki bakal tambah ayune otomatis sampeyan. Nggih nek ora tau siwakan midodari sing mapak sampeyan binanding karo wong-wong sing do kulino siwakan tetep kalah ayu. Napa ora ayu ge ayu, tapi jenenge ayu tetep ana perbandingan. Warawalan nyeritake Ibnu Syihab, sapa Imam Ibnu Syihab dari Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala iku ana wistune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Man utawi sapa wae kala lamun iku ngetoki sapa menawa farahu ing pira-pira kukune man yaumal jumat ing dalem dina Jumat. Karena mongko ana taklimul alfariyah lahu kedue man amanan iku keselamatan minal juzami saking budik. Waru yalan den riwayat fi babil akhbari ing dalem sawane hadis apa anan Nabi sallallahu alaihi wasallam sunni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakata iku gawe wektu sapa Kanjeng Nabi fi kulli arba'ina ing dalem saben-saben 40 yawan apane diane hal kawahanati ing nyukur bulu kembung. Wa fi kulli jumatin lan ing dalem saben-saben dina Jumat qosol adfari ing ngetoki kuku. Wa nin Nabi sallallahu alaihi wasallam lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu posune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi thayyibu gawe wangi gawe bagus sira kabeh afwahakum ing pira-pira cangkem nira kabeh fa inna afwahakum monggo sedune pira-pira cangkem nira kabeh turukul Qur'an iku dadi pira-pira dalane Quran. Ibnu Syihab cerita saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane Kanjeng Nabi dawuh sapa-sapa wong kang ngethuki kukune ana ing dina Jumat bakal aman saking lara buduk. Korengen ora bakal korengen. Diriwayatake ana samene hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nemtokake wektu saben 40 dina supaya nyukur rambut wulu kembung. Selapan dino 40 dino selapan dino punjul 5 dino nggih 40 dino dicukur lan saben-saben dino Jumat ngetoki kuku nggih diriwayatake saking Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikat yo disiwaki nek sampeyan untuk brai ngombe apa? Wajan buat kumur apa?
Wih, laserin, listerin, laserin. Kita ora tau tuku. Kalau seneng takoni opo nek takoni iku jawabane lucu. Jadi nyenengno. Kala dawuh sapa Al-Fakir rahimahullahu taala, siwaku ala utawi siwakan ala salah satu aujuhin iku tetep ing atase 3 werna. Wong siwakan iku tetep manggon ning nggone 3 warna, 3 wajah. Imma ayyurida ana kalane yen to ngarepno sapa biyu wong imma ayyurida ana kalane yen to ngarepno sapa wong bihi kelawan siwakan iku panji murni krana numeri dari Gusti Allah lan jumenengi sunah-sunah ayyurida. Lan ana kalane yen to karep sapa wong ngarepno sapa wong bihi kelawan siwakan nafsihi ing kemanfaatane awake wong. Ya ana sing ngarepno kepengin untuk kemanfaatane nggih krana ben wangi pamane nggih. Wa imma yurida ana kalane yen to ngarepno sapa bihi kelawan siwakan wajhan nasi ing arahe manungsa udah digonto wong amune ra enak nggih. Dadi ana sing ana kalane wong siwakan kurang numrih dari Gusti Allah lan jumenengi sunahe Kanjeng Nabi. Lan ana sing krana ngarepno entuk kemanfaatan kanggone uliye siwakan. Uga ana kang krana kanggo arahe menungso. Kepentingan bangsa kemanusiaan. Bae naroda mongko lamun ngarepake sapa wong bihi kelawan sekewakan wajah Allah ing ridane Allah taala. Wajah Allah taala ing ridane Allah taala wa iqamatis sunnah lan ing lakoni sunnah. Fa huwa mongko ta'i wong majur iku den ganjar. Wa kullu sholatin ta saben-saben salat takdilu iku ngimbangi apa kullu sholat sabaina ing 70 salat bila siwakin kama kaya keterangan jakan teko fil khabar ing dalam hadis wa inaroda. Jadi wong kuwi nalika siwakan kok krana numreri dari Gusti Allah lan krana jumenengake salat krana jumenengake sunahe Kanjeng Nabi menegakkan nggih. Lah ini bentuk iqomah niku ana kalane sampean nyaranani wong bensi wakan ngene sampean kok tuku siwak sak truk angger wong sampean duni nggih nyaranani niku jenenge iqomah. Ning sayange sampean siji wae ora duwe kok ape ngedumi angger wong gak niku marahi nggih. Nek mun ngoten niku fa huwa majurun wong niku bakal diganjar dening Gusti Allah sehingga saben-saben salate iku ngimbangi karo salat 70 rakaat sing tanpa siwakan kaya hadis sing pun teka kala wau sing pun diceritake kala wau. Wa inaro dalam ngarepno sapa wong bihi kelawan siwakan manfaatan nafsi ing manfaate awak ing manfaat awak dhewe ne wong. Lajur mongko ora ana ganjaran iku maujud lahu iku tetep kudu wong. Wa huwa hale utawi wong muhasabun iku den hisab bihi kelawan siwakan. Nggih, nek krana pribadi dewi karena aku untuk loro tak siwaki pamane nggih ya ganjar nggih. Lah wong niku bakal masalah malah bakal dihisab bab uli siwakan. Wa ina rodala ngarepno sapa wong bihi kelawan siwakan arya ing riya nggih. Oh bente aku kok tuku dingeti wong kan resik putih. Wa mongko tawa muhasabun iku dihisab bihi kelawan siwakan. Asimun tur iku wong kang dosa. Nek ngoten nek niate krana riya nggih pamer untu ben abape ora wangi ben abape wangi nek awor pacare pamane nggih. Nah wong niku bakal dihisab karo urusan siwake. Lan tiyang kala wau wong sing dosa. Wan Paulus an Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu ma wa alam bisawab al-Fatihah. Selamat. Mulai salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awrin minal awwali muqtahim ya rabbi bil mustafa lima qasidana wa bilana ma ya
من بحر جعل